sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana sowan kula ngaturaken pusakanipun Narpati Basukarna inggih menika Kyai Kunto anggenipun sampun kumawantun narindra ngawungga nerak pacak nerajang perbatang ginakaken pusaka monggo dereng titi wanjingipun mila sak mangke merban monggo kula trimurba masisa dhateng pusaka menika. Oh Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman boten timbalan. Sayekti apa ingkang mbok tindakake mau ora kok mung perkara nggonmu wis milujengake kelawan sugenge Kesawa Sidi nanging muga nggonmu wis bisa nyelametake kelawan uripmu dhewe. Nanging ngertiya apa sira tau tate nampa wejangan bab bebener. Ih keparingipun paduka penemban bebener mono ana telung perkara benere dhewe kuwi bener tumrap sira pribadi benering bebrayan kuwi ya wagingsir saiki ya sesuk bisa ora wonten ingkang bener sejati mau bener ingkang gawe jagat tegese Gusti ngakarya luka monggo ingkang mbok tindakake srana sira nyaut pusakaning Narpati ngawangga lan ngaturake pusaka marang Kesawa Sidi mau tumrap aku sira ngenggoni bener dhewe. Lirik kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten miturut kowe bener nanging durung karuan bener miturut wong liya ya kuwi miturut benermu nanging durung karuan bener tumrap Kesawa Sidi. Liripun kados pundi penemban paring dawuh mekaten Anoman sira keluputan lepat kula dhateng sinten lan mapan wonten ing pundi luputmu nggon wis wani nyaut pusaka Kyai Kunto. Ngertiya lamun Narpati Basukarna kuwi mujudake sawijining senopati mongko senopati majoning peperangan mau ora bakal wedi mati mesti bakal masrahake pati uripe jroning majoning peperangan inggih nanging nggone nggawa pusaka diuncalake sarta dilepasake saka kendhenge malah sira ora napaki lawan senjata Kunto nanging sira malah nyaut senjata Kunto kanthi cara mengkono mau sejatine apa ingkang kita lakoni mau bab sing ora prayoga tumrap para satriya jalaran wis tumindak licik wani nyaut marang pusakaning Narpati Basukarna ing mengkono dadi pepes bayu kang tapis kekuataning Narpati Basukarna ing ngangka loro sira luput kelawan Kesawa Sidi. Liripun kados pundi penemban apa mbok anggep Kesawa Sidi tekaning pati ento kena Kyai Kunto sarta ketaman Kyai Kunto durung karuan Anoman sabab uriping Kesawa Sidi kuwi pinurba dening panguwasaning dat kang murwing dat uripe Kesawa Sidi ora pinurba saka kekuwataning Kyai Kunto bisa uga Kesawa Sidi taman Kyai Kunto ora tekaning pati kuwi bisa uga bakal lakon lamun Gusti ora ngeparengake tekaning pati tangel lamun Kesawa Sidi bakal mati saka Kyai Kunto kang mangkono nggonira nyaut senjata Kunto sarana milujengake marang sugenge bapa Burma mau sayekti padha karo nias lan ngilani marang kekuwataning Kesawa Sidi mbok anggep Kesawa Sidi kena senjata Kunto ketaman Kyai Kunto tumuli tekaning pati mula kang sangka kuwi senggana iki tumrap kowe dadi pasinaon lamun sejatine uripmu aja gumantung marang ampuhing pusaka nanging gumantung marang purbaning Wang Mahanasa kang saka kuwi Anoman nggonmu suwita marang Begawan Kesawa Sidi tak kira mung tekan semene wae sira bali marang Kendali Sada bali marang Kundalini sinambi ngenteni tumapaking wanci wahyaning mangsa kala nggonira kepengin ninggal sowan marang ngersaning Gusti ngakarya jagat. Nyuwun sewu penemban kula badhe sagah nampi menawa dados dawuh paduka nanging paduka kedah paring titikan upami paduka boten saged ngendikaken wancingipun menapa nanging titikaipun menapa sak mangke kula badhe sowan kersanipun Gusti isih suwe senggana dalan kowe isih kudu ngenteni turun Pandhawa ingkang angka 6 Anoman sigra ndedeg kaya ngakasa sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gumcang kramarane wel kata sini. Sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gum
Badha kulam tanpa tuwa. Waduh, tasih dangu sanget penemban. Iya, nanging lakonono kanthi tuwajud bali marang Kendhali Soto nuwun ngesta Kendhal. Babakan pusaka, mengko aku ing bakal mundurake marang Marapati Basukarna Anoman. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Lho, ora pati nduga ngono lha kok dadi iki ana menungsa wujuding Brahmana ing wani ceciku sarta madhepok ana ing ngreng-ngreng kutha Runggu. Nuwun sewu. Panjenengan menika sinten ditepungake wayaku Brahmana ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Sira sapa Penemban? Nami kula pun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi inggih mekaten Sang Gunawan Wibisana. Lah kok dadi kowe wani cumandha ana ing ngarenging kutha Runggu? Apa kowe ora weruh yen to iki laladan Singgela? Nyuwun pangapunten. Menika sanes laladan Singgela. Nanging menika kebawah keperintah negari Ngastina. Kowe aja ngawur gawar ngawur. Singgela iki dadi ratu kuwi majaku Prabu Bisawarna. Mula kowe kudu wani nyuwun idi panilaing Nalendra ing Singgela. Lah yen kowe ora gelem nyuwun idi panilaing Nalendra ing Singgela, aja takon dosa aku bakalan jodak marang lenggahmu Penemban. Nuwun sewu. Panjenengan menika kados pundi to Penemban? Sampun ngancik dhateng dinten kamuksuhan Liwadaya tasih tumangkar kanepson panjenengan. Kula nuwun sewu. Mangke mindhak sasar susur tindak paduka anggenipun badhe anggayuh kasuwargan. Mbok inggih ingkang lerem, ingkang ikhlas, ingkang sabar. Menika mangke badhe sarana padhang tindak paduka badhe anggayuh kasuwargan. Nanging sabab menapa? Dene paduka sampun angipataken hawa nepsu sekawan perkawis ing mapan wonten anggenipun Begawan Gunawan Wibisana. Nanging kula menika malah gumun teka tasih mubal babal kanepson panjenengan. Aduh Penemban, mangke mindhak sisip tindak paduka menawi paduka boten kepareng angleremaken Pancandriya Penemban. Aduh, pukulun pecah kula pukulun. Mboten dinten babar pisan. Bilih paduka ingkang saged maos dhateng osi ing batos kula pukulun. Mboten gadah niat kula badhe anjodak lenggahing Sang Begawan Kesawa Sidi. Namung lenging cipta nanodi dhateng kawaskitan paduka. Jebul wonten nyata mboten sisip. Anggen paduka anggadhahi cahya ing mersasat sundha langit. Menika saged amestani bilih paduka. Menika kuwang pikulun Sang Hyang Bathara Suman. Inggih Sang Hyang Bathara Wisnu sesembahan kula wonten ing Madyapada. Pukulun kula nyuwun margine kamuksuhan dhateng paduka pukulun mugi paring margi supados kula pikantuk margi ing anjep wonten ing kasuwargan pukulun. Oh pilahe Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Titahulun Gunawan Wibisana nyata lante panggraih kita nggon kita mas padhake kelawan jejering Begawan Kesawa Sidi. Mula patrapa semedi wis rampung kewajiban kita nggone urip ning alam padhang.
sayekti kita bakal ulun jurung sarana donga sarta sarana kekuatan ulun enggal pikantuk marang kasuwargan sejati matur sembah ndem tanpa pindhan pukul wangsit pindha kumbang angajaping madu sarining tawang nuwun sewu wonten satunggiling satriya ingkang bagus nuwun sewu Raden panjenengan sinten penemban menawi paduka dangu dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika panengah Pandhawa kasinggihan mekaten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Arjuna inggih pun Janaka Raden Arjuna inggih Raden Janaka inggih wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu penemban mituruti sasmitaning jawut ingkang sampun kula tampi bilih dewa badhe mantedhaken pepakem Makutha Rama monggo ing dados lantaran pandhita ing lenggah wonten ing Kutha Runggu ingkang peparep Begawan Kisawa Sidi duh penemban mugi kepareng inggalih amaringaken pepakem Makutha Rama menika dhateng pun Arjuna penemban Sudya paduka kepareng amejang pepakem Makutha Rama menika supados samangke dadosa sarana tentreming jagat sawigung. Aduh Raden panjenengan ingkang kula antu-antu Raden. Sampun titi mangsa kala Kisawa Sidi minangka lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama nyata jengandika Raden ingkang sampun tinuding dening para Jawata kedah nampi wewarah winastan Makutha Rama. Makutha menika agemaning Nalindra, Rama menika saking werdining tembung Sang Rama Wijaya. Inggih menika pewarah Kanalindran ing nate dipun wejangaken Sang Rama Wijaya dhateng kadangipun Raden Barata nalika badhe angasta bawat negari Ngayodya. Wondene pewarah menika winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata menika laku lampah 8 perkawis ingkang sayekti sakmangke dados tentreming jagat sawigung. Inggih penemban ingkang sepisan inggih menika Hambeking Surya, angka 2 Hambeking Candra utawi rembulan, angka 3 Hambeking Kartika utawi lintang, angka 51 Hambeking Mendung, angka 5 Hambekipun angin, angka 6 Hambekipun Agni utawi geni, angka 7 Hambeking samudra, angka 8 Hambeking bumi. 8 hambek menika kala wau menawi dipun rasuk dhateng satunggiling Nalindra Nayaka Punggawa menapa pangareping para kawula
sayekti badhe ambabar katentreman pundene tegesipun hambeking surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesan Nalindra jumeneng nata kedatan sang netepi wataking surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ing wusananipun tiyang sapraja wau sami ngunduh uruping pakarti praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem angka kalih winastan wataking candra utawi rembulan pakartinipun namadhangi ing pepeteng watakipun anengsemaken mekaten ugi jumeneng nata kedatan saged anetepi wataking rembulan Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuhipun dhateng tiyang sapraja dipun anggep kulawarga wusananipun tiyang sapraja sami sumuyut sumungkem dhateng panjenenganipun nata wahananipun lan praja ing mekaten isinipun amung nuwuhaken karta lan raharja ing angka 3 menika pambekipun Kartika wujudipun minangka pepasrening wanci ratri ing mangsa sekti lampahipun dados panengaraning mangsa kala semanten ugi jeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakatahing tumindak boten kenging singlar saking kautaman usananipun tiyang sapraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing Nalindra wahananing praja ing mekaten isinipun kabegan ing karahaya angka sekawan inggih menika hambekipun mendung wujudipun adamel giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakatahing tukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi mekaten ugi jejering Nalindra kedah anetepi watakipun mendung yen pinuju angasta bebenering praja kedah anandhukaken singit wingit namung tibaning pangandikan muhung angaguna para marta nanging ndawahaken bebener hayong nganti hangayomi dhateng sagung tumita ing angka 5 watakipun angin pakarti anyrambahi sakatahing gumelar nadyan papan ingkang delik lan rungsit saben sedaya sami kawratan dening angin inggih mengbar jejering nata kedah netepi wataking angin kedah niti saliring paniti priksa sarta tan kena nyepelekaken saliring prakara ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi aning sajroning wewengkonipun wigatosipun panjenenganing nata boten tidha-tidha anggenipun ngetrapaken larasing paranatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula praja ingkang mekaten isinipun tiyang-tiyang boten badhe kagimir saha saka pamikating liyan satemaking ing dipun pestani negara ingkang jejeg santosa adeke ing angka 6 watekipun geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa brasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan hakni menika kala wau mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahana rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang rak angger-anggering praja boten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula ora mban cidhe boten mban siladan kabeh dipun sami sedaya pinatrapan wisesa ingkang saktimbang kalaman kelebutanipun lan pakartinipun ingkang satemah nuwuhaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil
Wondene ingkang angka 7 watekipun samudra, watekipun momot lan jembar. Mekaten ugi jeneng nata kedah saged anetepi watak ing samudra inggih menika jembar lan namot. Ala becik kedah kamot sarta tan kenging nabet lirin alindra tan kenging gething dhateng suwiji-wiji sabab mapanisining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja ing wusananipun nuhaken sih sutresnaning para wadya nyang kawula praja ingkang mekaten isinipun nuhaken golong gelem manunggaling kawula lan Gusti. Wondene ingkang pungkasan inggih menika ambekipun bumi. Bumi menika watakipun santosa sarta suci. Dados nalindra kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun lan remen lelabuh dhateng praja sarta boten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul satemah tiyang sak praja tansah ngegulang marang reing kasusilan. Praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Raden hasta brata ing sampun kula aturaken menika menggah isining pepakem Makutha Rama. Mugi-mugi paduka Raden saged ngleksanakaken 8 perkawis 8 watak ingkang sampun kula aturaken ugi ingkang sampun sinebat hasta brata. Inggih namung paduka Raden jagat menika badhe ambabar katentreman Raden.